Ojo tangisan batin nalika ana pedhote katresna. Kabeh kuwi wis diatur karo sing duwe jagat. Kita amung pewayang sing nandangi lelakune urip ing alam padang menika. Manungsa kuwi nrimo titah supados duweni usaha lan merjuangake kelangganganipun bebrayan. Nanging kita uga mangerteni kabeh kuwi ngono ana titi mongsone. Pramila sumangga tetep padha donga nyuwun kanthi ikhlas mugia asalipun bebrayan pikantuk rahayuning Gusti.